Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Laqad ja'at rabbina bil haqq wa nudu antil kumujana turistumuha bima kuntum ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh wala ali amma ba'du. Katur kadang-kadang pametri budaya sedayu campur sari ingkang sampun satata wonten bangsal pangrawit, mugi kepareng hambabar ungling ketawang mijil wigaring tias. Sinar koro kinaryo perwakaning kondo, sembah sungkem saisening rat, sahandap pangwasing Gusti ingkang akarya loka. Yo sang pramesti wenang kang wenang paring pidana nugraha marang sagunging dumadi. Purba kawasaning yang manon handayani, uruping geni ilining banyu, awit tetimbangane gesang sedaya kaponta ponta jumbuh pepantanira. Ana awan, ana peteng, ana bungah kelawan susah, ana sugih kelawan mlarat, pungkasaning ana wujuding urip tekan titi dina pati. Sanajan hanggegurit menggah kuasaning Gusti ingkang akarya loka kanthi telasing segara asatoyane seganten tan kuwawa seje kang kacarita gantiya kang kacarita ana kawujudaning siti inggil kang binaturata, ana wujude pepetan kang endah tinata lamun endah dinulu, ana sesekaran kang hambabar gondo arum, tan ora beda kawujudaning taman Sriwedari duk ing uni. Lah punika papan kang endah, papan wisuda tama ingkang kepareng badhe hanggelar pahargyan dawuhipun Dyah Ayu Alisah Kasita Asmaul Husnah ingkang kagelar dening Bapa Sabar so Ibu Inna ingkang pidalem saking Padukuhan Tegalan RT kalih RW 6 Desa Donodan Kecamatan Kemplak kadawah tataran kalih wewengkon Kabupaten Boyolali. Ingkang kepareng jinatu krama Sang Binagus Tri Purnomo
Atmaja jalu saking Bapa Tugiman so Ibu Partini ingkang pidalem saking Padukuhan Manggung RT 6 RW 5 Desa Manggung Kecamatan Ngemplak kadawah wewengkon tataran kalih Boyolali tersenyum. Hangurmause jajaring titah sawantah jalma waloka ingkang boten uncat saking lenaning kaprayenan. Sumangga tansah kula dherekaken manungku puja dalah puji ngersaripun Gusti ingkang Maha Wikan. Awit sedaya peparingipun panjenengan saha kula saged pinanggih lelenggahan wonten papan wisma pahargyan kati kebak ing kanugrahan. Kula ingkang piniji minangka pambiyawara kepareng ngaturaken rantaman pahargyan nambut silaning akrami. Minangka purwakaning pahargyan tinarbuka suwanipun Sri Temanten Putri ingkang mijil saking panti pambusanan ingkang kepareng kawijilaken wonten telinging wisma pahargyan ingkang salajengipun kalenggaken wonten sasana piniji ya sasana rinengga. Tanggaping risang duta pamethuk hamirsani putra Temanten Putri lenggah anggana raras tumuli medal pasilan tumuju palermanipun putra Temanten Kakung ingkang salajengipun kakanthi kasuwanaken wonten wisma pahargyan tumuli kalajengaken adicara pasrah panampi. Purna adicara pasrah panampi badhe kaadanan. Adicara adat widi widana ingkang tasih sinengker wonten laladan Padukuhan Tegalan ingkang kawastanan Daup Pangging putra Temanten kekalih Jumbuh Gagrag Surakarta Hadiningrat. Boten kalipan mangke ingkang hamengku gati kepareng manem Brama sowan panjenengan sadaya kepareng ngaturaken atur pambagya harja jiwana. Wondene tandha cetha paripurnaning pahargyan mangke putra Temanten kekalih Rama Ibu dalasan kadang besan kinasih kepareng jengkar saking palenggahan tumuju korining pahargyaning saperlu ndherekaken kondoripun para tamu kanthi jawan asta kang rumaken. Mekaten lan semanten rantaman pahargyan ingkang sampun sinanggit ingkang salajengipun kasuwun lelenggan kanthi pirunggan. Sang apirangmu Sagungging para tamu kagung miwah putri ingkang winengku Suka Basuki hangrututi menggah rantaman pahargyan ingkang sampun kawaosaken ing ngajeng. Semangga dipun tampi menggah sowanipun putra Temanten Putri ingkang mijil saking pamti pambusanan. Menggah lampahipun putra Temanten Putri Dyah Ayu Alisah Kasita Asmaul Husnah kakanti dening Dyah Ayu Anggraini saha Dyah Ayu Ririh